Wis elok tenan ya. Bareng gelem sholawatan ya ora kalah karo Hadroh Sabilu Tobah. Apik kene wis duwe darbuka kok saiki. Ayo, luar biasa, Nduk. Puji syukur kunjuk ana ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis maring malembaring kanikmatan, kamulyan, kawibawan, barokah marang sedengah titah ingkang sumebar ning jagat raya. Dodol tempe hebate kaya ngene, buktine nadyanto tempene Pak Marwan iso nekake tempe sing cacahe 8 ngene iki lho, Nduk. Bebasan kalingana gunung pitu yen tetela wis kinudrat dadi jodho ora bakal kurang dalan tanpa beda kaya Mbak Yu Venanda kelawan Mas Pratama iki muga-muga ora mung dadi bojo ning dadi jodho. Ngono kuwi. Tur nuwun sewu Mbak. Para-para temanten saiki racake lak ya pinter-pinter tur ya titele sarjana ana sing magister barang ana sing doktor barang. Ning ngelmune wong bebojoan wong omah-omah ki lak ra ana sekolahe. Pancen ra ana sekolahe. Bener kang kaya mangkono. Mulai kita menikah maka disitulah kita mulai belajar dan sekolah sampai akhir hayat, Nduk. Ngono. Mila Imam Ghazali kepareng-paring dawuh, mencintai tidak hanya sekedar tidak menyakiti orang yang kita cintai, tapi kesiapan kita untuk bersabar dan menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Oh ngono. Yen pancen ngaku tresno, ngaku sayang, kena ditonton, lek disakiti karo pasangane kok nesu, kuwi ora tresna. Nek disakiti karo pasangane malah mesem, malah gelem ndongake, kuwi mutiarane katresnan ngono kuwi. Mergo saiki wong pacaran wae iki mung nepsu tok kok, Nduk. Mula adate setahun 2 tahun mung gawe 4 tahun iso pedhot turun dalan ngono kuwi mergo mung lambarane mung nafsu wae. Iya, Pak. Pirang-pirang mongko 4 tahun apa-apane wis dinehne kabeh. Sing kudune dinehne nalika wis rabi, saurunge rabi wis di-DP dhisik. Ngalor ngidul wong loro gawe omah-omahan cilik. Wong rong rabi le nyeluk wis papah mamah. Angger sing wedok ulang tahun dolke kenapa, dolke apa-apa. Ning kocap terope karo wong liya. Wonge ya teka. Ora ada, sekitar kita saja itu. Sinden ya ana, barisan mburi ngarep. Pokoke ndingi bar lara, kemlurusen Nduk mikir ae. Iya, ben dimesake lara wingi. Ngono kuwi alhamdulillah. Ya. Iki ayo ngaturke panglipur sawetara. Mengko bintang tamune ana Cak Percil, ana Genduk Niken Salindri barang. Dan trenyuh aku, Nduk. Nduk Niken iki le rawuh ning lokasi wiwit mau bar magrib. Mosok. Mongko sing wis-wis le teka mesti ya dadak ngono kuwi yen pentas limbukan jam 11, Nduk Niken ya mesti jam 11 kuwi lagi teka. Sok-sok magetan ndek mben kae jam 12 malam. Iya. Malah iki mau kepareng matur karo Bu Kesi. Iya. Kula tak kepengin seragam padha kali sinden-sinden Madangkara. Oke, mergo Madangkara karo Mayangkara iki renek bedane. Ayo. Mungkine wayangan kono jaranan. Iya. Ngono wis matur nuwun, Nduk, pinter gawe mareme wong tuwa. Triya Niken mau wis kandha. Inilah bapak ibuku yang sejati. Matur nuwun ngakoni. Ya. Hebat, sangat luar biasa. Matur sembah nuwun. Ngaturake khusus kanggo mempelai berdua luwih dhisik, Nduk. Ngono. Kanggo temanten kekalih. Kula tak nyuwun larase pelok patete nenem nenggih langgam setya tuhu. Sedaya mulya ingkang saking Tuban ingkang sampun ngaturaken katur mempelai berdua. Setya tuhu ya, Mbak. Muga-muga lagu iki bisa dadi donga bener-bener Mbak Venanda karo Mas Pratama setya tugu anggene netepi darmaning bebrayan urip ana ing alam padang nganti jaman akhir. Iya, Mak, iya pancen kaya mengkono sing disuwun.
Ugi nuwun sewu matur nuwun dumateng para panitia ingkang sampun paring pakurmatan pasugatan dumateng kula sak kanca. Matur nuwun juru ladi ing grapyak semanak apa wae apa sing dikersake karo awake dhewe mesti wae dipinangkani diwujuti. Matur nuwun. Kuwi merga saka pinter eling ngatur ya kuwi Pak Marwan karo Bu Tutik. Luar biasa, Nduk, hebat kaya mengkene. Mula piyayi wayangan kaya Pak Marwan ngene iki patut nggo conto, patut nggih tepa tuladha. Kejaba ngurip-urip marang seni budaya wayang iki uga dana rasa. Nyenengake piyayi sing semene akehe, sing rawuh ning lokasi ya tumplek-blek kaya ngene, sing mirsani ana YouTube Kuntadi Channel tak inceng ini rekor untuk Kuntadi Channel satemah pikantuk lantaran rejeki lho kaya ngono kuwi lho, Nduk. Iya. Durung tukang panggung, tukang tirop, tukang son lan liya-liyane kabeh antuk pangan lantarane Pak Marwan. Gelem wayangan kaya Pak Marwan wis ta ora bakal lokak ning Malasaya kebak, ora bakal kutah ning Malasaya wutuh. Iya, pancen kaya mengkono ya, Mak. Matur sembah nuwun. Yo, paling pelenggen ngaturake lelagon meneh. Coba iki sing diantu-antu karo Piyayi Lembean. Ya, Dong Panji ya kuwi bintang yang lagi viral ana media sosial mbuh kuwi YouTube apa ning TikTok ana ning IG walah luar biasa. Ya kuwi anak kewadon genduk Niken Salindri. Wah ya luar biasa. Nah, coba. Piye to? Kaya kimochi ngene. Awakmu kudune bersyukur seneng lho, Kang. Bersyukur piye kok? Apa-apa nek ditambahi kudune matur nuwun iki kok malah nesu iki lho. Ditambahi lak dalane halus tambahi rada dawa lak dalane blethok kok mburi ya bosok kuwi kok rumah sakit. Wong nyambut gawe iki sosok penak, sosok rekoso. Alhamdulillah musim udan ngene Pak Marwan kersa wayangan. Alhamdulillah. Jenengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula nggih wau dugi ngira jane alhamdulillah basan roh lunyune dalan lele. Piye? Mburi iki lho aku nguyuh lah kok telek lencung tok. Sapa iki aku sing tapi mboten napa-napa. Matur mbah nuwun kalian Bapak Marwan. Pak sapa? Pak sapa ngomong? Apal ora? Pak sapa? Bapak Marwan. Pak Marwan. Asli. Mriki nggih Pak Marwan nggih. Asli. Kalian Ibu sapa Pak? Tutik Ibu Tutik Ernawati. Ernawati. Awakmu senengane kudune ya dene masyarakat. Lah iya Eskom karo sarjana tekokne Pak Dalang lho sarjana. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika SM apa? Manajemen. Top. Komunikasi karo manajemen dadi sitok iki kok sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbedina diitung duwike. Sebab manajemen. Piranti dapur kuwi kena nggo tuladan manten. Monggo. Contone aku dhewe. Karo sapa? Iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek kalau sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden. Rumah saku. Gelas. Mari napa neh? Loh, ana neh sotil. Sotil. Dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah. Ha. Jadi sotil. Kerep sedekah aja nganti metil. Oh, cetitil utawa medit. Utawa medit utawa cetitil. Terus sotil. Sotil. Terus? Jadi awak dhewe ku yo open yo close. Oh, jadi yo in yo out. Open ada close. Pemasukan, ada pengeluaran. Wis jane pegawai Indomaret apa piye to open close bareng. Awakmu kita kandhani sing rada intelek sithik. Iya le. Terus apa? Ana meneh wajan. Wani ing janji. Nek esuk mau wis ijab kabul, wis janji sehidup semati janji suci sing diucapno ning ijab kabul. Wani ing janji kudune tanggung jawab ke depannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera. Wani ing janji kuwi wajan. Ya, suwun le, suwun. Ora mudeng nek awakmu. Lah roh no aku ki, wong aku lak manten iki gampang lho, Bos. Pripun? Nak kula niku gelem anyare ya gelem lawase. Nah, tegese piye kuwi? Ketoke iki kok Wong wedok iki contone wong wedok. Wong lanang tak omongi, manten lanang tak omongi, sampean gelem anyare ya gelem lawase. Sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo kathok kolor. wong wedok apa Tegese piye, padha Mas? kathok Maksudnya kolor. Rabi kesuwen akhire duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus.
Kowe duwe anak siji lho wetenge wis glamber. Oh iya. Iya ora? Heeh bener. Duwe anak loro kuwi awake wis rada nuwun sewu kisut. Kuwi wong wedok dadi wong lanang kudune gelem anyare ya gelem lawase. Kados kula ngeten iki ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil Bapak-bapak. Carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo dhuwit abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora sing genah wis sing kudu ngungu ngono lho, lho. Titenane sing kudu titenane ngono kuwi contone kados kula ngeten iki. Carane piye ngopeni wong wedok kados jenengan nuwun sewu jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu Sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 yuta, 150 jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Loh, sedaya. Lah iki lho wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. Lanang bos sampe tanggung Kalau jawab. bojoe kudu jujur, apa anane gaji pira sak yuta, 2 yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kota. Mergo wong wedoke daringan, iya to. Aduh. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab entuk kaya ya diwenehke Ngono kabeh. kok ngopeni ya gokeh kaya ngono kok iso. Ngeten. Niku lak prinsip kula sanes niku. Piye, Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 yuta. Tak kene bojoku cukup 5 juta. 500. 500.000. 500.000, Bos. Kejem kowe. Ora apa-apa, larang ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. Dana kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Loh, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Semayane piye? Lho semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semoyo sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono wis meneng. Berarti sesuke. Sesuke Selasa agek digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Iki contoh wong lanang. Maksude kok mbok dudoi tok kuwi? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik sing apik. Oh, milih. Aja sing iki. Lak sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya. Selasa dadi tilik sik. Tilik sik. Wis dititeni ya. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis wareg ngantuk jak mulih. Hubungane karo perhiasan ya. Engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis Malam Jumat. Moro. Sore moro ning kono dek malam Jumat wayahe. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek iki turu njaba, Mas. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Ndelok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agak iki lho nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalem jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso kaya ngono. Ketoke le rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kali bapak kula. Dulur. Kuwi dulur tiang tebih jebule. Lah kok mbok omong kene-kene iku lho nak wong adon. Urung mari barang mbok anu ae mbok potong Pak Marwan. Saking ibu menika. Nah, iki. Nggih, ngetes gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kali ibu kula menika famili tiang tebih. Nggih. Lah iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubungne iki sesuk ben ditanggap neh. Hubungane Nabi Adam wis genah. Sebab percil kalor ngidul ngetutne Gus Miftah. Gus Adim. Idam. Gus Idam. Idam kok Adim. Kok sampe wolak balik. Leru lapiku. Niku kula niku beteke napa, Bos? Sakniki mboten mungkin kok percil kok mangku sinden pun mboten wonten. Mumpun niki. Masyaallah. Alhamdulillah. Tegese sampun tobat. Seneni bojoku ndek iki. Dadi yo iso teh mangku. Walah wedi bojo to awakmu iki. Tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki, kula remen saestu. Remene piye? Napa malih kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kok mimil ya. 8. Niki benten-benten. Sinden kok kuat. Gawane mesti beda-beda. Kados niki, nduke niki. Umi Hafifah. Ah, kersane ngertos kula. Nggih. Mbak Nduk sinten?
Dik Umi Habibah. Dek Umi, nun saya Umi ke Dek. Eh, Betul napa nggih? Betul napa bebas, bebas. Ditakleti setunggal. Saestu bebas saestu. Bebas. Awakmu iso maca sinden wong wedok iso ya. Kahanan iso. Nduk Umi nggih. Nggih. Pidalem sang pundi, Nduk? Kula saking Pulung. Pulung alah mriki, pulung anu napa niku Madiun. Ulung kok Madiun. Pundi? Idul. Ngidul. Nggih. Lah nggih Ponorogo. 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 Nggih. Maksudnya liwate Madiun terus Ponorogo ngono lho, Nduk. Nggih. Nggih. Pulung Ponorogo. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, Sehat, nuwun Pak. sewu Mak Cangi. Piye? Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. Seneng kabeh apik, Pak. Oh, gragas. Lho. Seneng kabeh. Seneng ya sitok-tok ora usah oke-oke. Niki daringane bocor Nduk Umi niki. Ora kena di Boten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngono iki. Hati-hati. Kaya pas men. alah ancen iya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwo. Purwo tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok ketara, daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Barengan Cekam iki. namanya siapa, Dek? Kula Winong. Alus to, Pak. Heeh, kok wong wedok kok guyu ae, Bos. Kuwi mesti stres. Sebab apa? Kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Lah kesuwen akhirnya pedot celukne Pak Purnomo lah kaya ngene iki. Lah tak dung-dung hasil lole ngono. Kaya ngene iki. Niki pun boten usah tangleti, daringan pedot. Mbak Winong iki yo gak kena yo. Boros ya aku ya. Lah Bocor. sing iki lho apik, Pak. Nah, iki lho. Nah, iki. Lecir Namanya ngene iki siapa, kawannya. Dek? Kula Birgita. Tegas wonge. Bocah wedok lak suarane bianter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenan. Tas teko sing lanang. Ayo, yamene tas teko. Nek kaya ngene. Tapi tegas ngono. Daringan bocor, wong lanang gampang stroke rabi kaya ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena. Sing kono. Ya. Nah, sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus. Halus iki. lho. Alus namane komplit Diajeng Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi? Hobi Nggih. menyanyi. Aduh, sing-song. Aduh, pemandu karaoke. Teh kaya cah TK menyanyi. menyanyi. Senengane menyanyi. Aduh, kok wah. mbok arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, duduk kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi iki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le. Wis ora iso iki pedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya iki. Boten cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kalih menika daharan remenan apa, Bu? Nggih. Iya. Ayo wis genah lah. Komplite. Kompliti. Kula senengane sego pecel, cak pecel. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Wong Sumer-sumer kuwi wedok rada lak pedes. senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis pasti. Lah kok iso lho. Contohi kaya Apa iya? Napa nggih, Bu? Wong kowe ora usah tekoki, wis teko aku ae cukup. Wong lak kaya ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang- Antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lagi disentak. Ayo nanti. Enggak, buke, boleh. Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo cak perceli padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to? Bocor apa lah bocor ora dijak neh aku engko. Selanjutnya. Selanjutnya pokoknya Nah, sedanten pokoknya. oke. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Nggih. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki kaya ngene. Religius. Iya. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki kaya ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketata lho Pak. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya gini, Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Iya. Kunir. Heeh, iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung di bojo. Lah, Nona Iya. namanya Nona siapa?
Saya Nyonya Cuci Retnowati. Suci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa, wis to, diterusne wong cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Oh. Renang. Gaya Iya. apa? gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Gaya kata. Gaya kata. Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, gaya gini Iya, toh. sama melumah-melumah itu. Ya, melumah. Terus kakinya jegal-jegal. Ya, wis toh, wis ora sambok teko ile wis gendeng tenan lagi.